Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Tuki bundiri. Bi an akalahu. Bismillahirrahmanirrahim. Bi an akalahu kelawan yento mangan jadi falau tayyaba juz'an min badanihi bi ghaliyatin aw miskin mashukin wa nahwihima lazimahul fidyah. Sawaun al-saqahu iku padha utawi yento nempelaken wong ing iku mau minyak yakni tip misik utawa ghaliyah utawi nahwihima bidhahiril badani kelawan dhahiri awak au batinihi utawa jerone al badan bi an akalahu kelawan yen to mangan sapa wong ing tip. Jadi ini masalah mangan tip awi hataqana bihi awista'ata atawa ihtikon yakni nglebokno tenggene dalane uyuh sapa wong bihi kelawan tip awista'ata atawa nglebokno tip tenggene irung sapa wong. Jadi kalau isti'at niku berarti nglebokno menyake teng irunge. Walau robata lamun naleni wong miskan ing misik wong sing ihram au kafuron atau ing kafur. Kafur niki ya nama dari tip. Au ambaron atau ambar fi tarafi izari ing dalem pucuke izari bagian ngisore muhrim wong sing ihram lazimathu mongko wajib ing wong apa al-fidyah. Walau robata lamun naleni wong al-uda ing kayu ing ut ya lho kayu garune wangi ambune kan. Fala ba'sa mongko ora ana bahaya iku wujud. Nah nek isih rupa kayu ut niku kayu garu niku ditaleni mboten napa-napa. Mergane apa li annahu krana satuhune rabtul ud iku la yu'addu ora diitung apa rabtu tatayuban ing ngangge minyak wangi. Wala yahrumu lan ora haram apa ayyajlisa yen telungguh sapa wong sing ihram fi hanuti attarin ing dalem tokone wong sing adol minyak au fi mawdi'in atawa ing dalem panggonan yubakharu kang diwangeni kelawan dupa apa maudhi' au indal ka'bati atawa ing dalem saninge Ka'bah wa ya hale utawi Ka'bah iku tubakharu dikai dupa atau diwan-wangeni kelawan dupa apa Ka'bah. Qala al-muallifu rahimallahu ta'ala au fi baitin atawa ing dalem omah yatabakharu kang nganggo dupa sapa sakinuh pira-pira wong sing manggon bet. Wa idza abiqat lan nalikane sumerba bihi kelawan al-muhrim ar-raihatu apa kondo fi hadza dunal ain lam yahrum. Wa idza abiqat bihi ar-raihah fi hadza. Jadi wa idza abiqat lan nalikane sumerba bihi kelawan iku wong apa ar-raihah. Kedap. Jadi wala yahrumu ayyajlisa fi hanuti at-tarin. Sampean ihraman lungguh nok tokone wong adol minyak wangi sampean akhire ambune. Au fi maudhi'in atau ing dalam panggonan yubakharu au indal ka'bati wa hiya tubakharu au fi baitin yatabakharu sakinu. Niki mboten haram, mboten napa-napa. Wis. Wa idza abiqat bihi raihah lan nalikane sumerba bihi kelawan iku wong ar-raihatu apa gondo fi hadza ing dalam iki ndi yaitu ketika kiambake ting baitin yatabakharu sakinu dunal aini ora kahanane
ora ainul bukhur. Jadi sing nempel teng kiambake niku mboten ainul buhure. Wa idza abiqat bihi raihah fi hadza ing dalam iki ndi iki wong sing tengene baitin yatabakharu sakinu dunal aini ora ainul bukhur lam yahrum monggo ora haram apa iki ndi ora haram apa iki julus sing tengene baitin sing abiqat bihi raihah niki. Jadi kiyambake lungguh teng tokone Attor mboten napa-napa, teng panggonan sing dikeki dupa ya ora apa-apa. Teng gene omah sing tiang-tiange padha ngangge dupa nggih mboten napa-napa. Lah terus nek kiyambake teng omah sing wonge padha dupanan kabeh terus kok nempel teng kiyambake gondone iku. Jadi gampangane kantil wis raihai. Tapi ainul bukhur mboten kantil teng kiyambake mboten haram. Jadi ngeten. Wa idza abiqat bihi raihah fi hadza dunal ain lam yahrum mongko ora haram apa iki ndi abiqat bihi raihah. Semerbake gondo teng kiambake niki mboten haram. Wala fidyata lan ora ana fidyah iku wajib. Qala tsumma illam yaksid mongko kari-kari lamun ora nejo. Jadi dunal ain iku balike teng raihah. Jadi abiqat bihi raihah dunal aini. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wala fidyata lan ora ana fidyah iku maujud summa illam yaksid mongko kari-kari lamun ora nejo sapa wong al-maudhi'a ing panggonan listimamir raihati krana ngambu gondone lam yukrah mongko ora den makruhaken apa iki adamu qasdil maudhi'. Jadi mboten haram lan ora ana fidyah. Wa in qasadahu lamun nejo sapa wong ing maudhi' listimamiha krana ngambu raihah kuriha mongko dimakruhna apa qasdu alal asahi ing atase kol sing asah. Teng omah niku duponan terus sampean mriku ben mambu niki makruh. Wa fi qaulin lan ing dalem qaul la yukrahu ora dimakruhna apa qasdu. Walau ihtawa lamun mangklung sapa wong ala majmaratin ing atase wadahe dupa fatabakhara mongko duponan sapa wong tenggene abil udi kelawan minyak garu kelawan apa kayu garu fatabakhara mongko dadi ngoten nggih baleni walau ihtawa lamun mangklung sapa wong ala majmaratin fatabakhara mongko dadi kaduponan bil udi kelawan ut apa badanuhu awake wong au saubuhu atau kelambine wong asa mongko duraka sapa wong lah nek ngeten upamane ana dupa te mriki terus mangklung ngeten nah niki mboten pareng. Walazimatu lan wajib wong apa al-fidyatu fidyah. Walau istarwaha ila raihati tibin maudu'in baina yadah kuriha. Lan lamun nuprih gondo wangi sapa wong ya semambu ngoten maring gondone minyak wangi maudu'in kang diselehno baina yadah ing dalem isi mau ngarepe wong kuriha mongko dimakruhna istirwah. Jadi minyak wangi niku biasane nek tinggi kan diusapno. Lah niku didokok teng ngarepe tok. Tapi kiambake karo gondang-gondong ngoten niku niki makruh mboten haram walam yahrum lan ora haram apa istirwah. Li'annahu krana stune istirwah iku lam yu'adda ora diitung apa istirwah ora diitung tatoyuban ing tatoyub. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala walam yahrum li'annahu la yu'addu ora diitung tatoyuban ing nganggo minyak wangi. Walau massa lamun demek sapa wong tiban ing minyak wangi falam ya'lak bihi syai'un monggo ora kantil falam ya'lak monggo ora kantil bihi kelawan iku wong apa syai'un suwiji-wiji min ainihi sanging kahanane tip lakin abiqat bihi raihah tapi ne sumerbak bihi kelawan wong apa gondo fala fidyata monggo ora ana fidyah iku maujud alal asah. Wa fi qaulin yahrumu haram apa masu wa tajibulan wajibihi bil masi abu al fidyah. Walau syamma lamun ngambu sapa wong al warda ing kembang mawar faqat tatayyaba mongko teman-teman nganggo minyak wangi sapa wong. Berarti nak diambu tok waret nggih kembang mawar niki berarti wis tatayyub. Walau syamma lamun ngambu wong al warda ing kembang mawar faqat tatayyaba. Berarti haram pun.
Walau syama lamun ngambu sapa wong ma'al wardi ing banyune kembang mawar, falaisa mongko ora ana wong iku mutatayyiban wong sing nganggo minyak wangi. Wa inna mastimaluhu lan angin bestine utahe gunakno ma'ul wardi iku ayyasubbahu yen to ngesokno wong ing ma'ul wardi ala badanihi ing atase awake wong au saubihi atau kelambine wong. Falau hamala mongko lamun gawa sapa wong miskan ing misik lan nek ndekne gawa misik au tiban atau minyak wangi. Terus ngene sampean apa? Surida kang diselehaken apa tip atau misik fikisin ing dalam kantong au khirqatin atau ya kain masdudatin kang den taleni au qaruratin atau botol musammamati roksi sing dibuntu dibuntu napa ndase botol niku ayo masdudatur ras pucuke sing dibuntu pucuke niku au hamala atau nggawa sapa wong alwarda ing kembang mawar fi dzarfin ing dalam wadah fala isma mongko ora ana dosa iku alaihi ing atase wong wala fidyah lan ora ana fidyah iku wajib. Wa ing kana sanajan ana wong iku yajidu nemu wong raihatahu ing gondone iku waret walau hamala lamun gawa sapa wong miskan ing misik fi fa'ratin ing dalem fa'rah niku kulit sing wonten misike dadi kidang niku nak ngetokaken misik kan mboten kincangke mboten iki kaya plenting ngoten terus mara gede-gede. Lah niku teng jerone wonten misike. Wadahe ngoten niku kulit sing ngoten niku jenenge fa'rah. Jadi kulit sing dadi adahe misik sing asli teng kidang niku. Kala napa mboten kok tikus teng mriki. Ghairi maskukatin menapa niku? Maskukatir ra'si. Sing ora den suwek atau disigar pucuke fala fidyata mongko ora ana fidyah iku wajib alal asah. Wa ing kana lamun ana fa'rah iku maskukatar ra'si iku wis disuwek raksune ndase artine pucuke sing bagian dhuwur niku lazimatuhu mongko wajib ing wong apa al fidyah. Mergane wis nganggo niku. Walau jalasa lan lamun lungguh sapa wong sing ihram lungguh ala firasyin ing atase lemek mutayyabin sing dikeke minyak au ardin atau bumi mutayyabatin kang dikeke minyak au nama atau turu sapa wong alaihi ma ing atase firas uti ardin mufdian hale wong sing tumeka bibadanihi yani gepok kelawan awake wong au malbusih atau pakaiane wong ilaihi ma maring firas lan arad asima mengko dosa sapa wong walazimat hulan wajib ing wong apa alfidyah. Falau farasya mongko lamun gelar sapa wong fauqahu ing dalem dhuwure iku firas atau arat sauban ing klambi sumajala mongko kari-kari lungguh sapa wong alaihi ala saub au nama atau turu sapa wong fala fidyata mongko ora ana fidyah iku wajib. Lakin ingkana tapi lamun ana asaubu apa klambi rokikon iku tipis kuriha mongko dimukruhaken apa iki julus utai naum. Walau dasa lamun ngidai sapa wong binaklihi kelawan sandale wong tiban ing minyak wangi lazimatuhu mongko wajib ing wong apa alfidyatu apa fidyah. Qala far'un innama yahrumu angin mesti haram atibu apa minyak wangi wa yajibulan wajib fihi fitib apa alfidyah. Idza kana nalikane ana istimaluh apa nganggo tip iku an qastin saking sejo. Sane sengaja nganggone. Fa in kana mongko lamun ana sapa wong iku tatoyaba nganggo minyak wangi sapa wong nasian hale wong sing lali. Li ihramihi maring ihrame wong au jahilan atau hale ora weruh bitahrimi tib kelawan uli diharamno minyak wangi. Au mukrohan atau hale den peksa fala isma mongko ora ana dosa iku tetep wala fidyah lan ora ana fidyah iku wajib. Walau alima lamun weruh sapa wong tahrimat tibi ing oleh diharamno minyak wangi wa jahila lan ora weruh sapa wong kaunal mustamali ing anane perkara sing dienggo iku tiban minyak wangi fala isma mongko ora ana dosa iku maujud wala fidyah lan ora ana fidyah iku wajib ala sahih. Ndekne ngerti nek minyak wangi nan haram tapi ndekne ora ngerti nek sing digawe niku minyak ya mbuh. Kok nampe ora ngerti ora wangi menawa dikira banyu. Walau masalamun demek sapa wong tiban ing minyak wangi. Ya dzunnuhu hale nyono sapa wong ing ikut tip
ya bisan ing minyak wangi sing garing layak laku ora kandel minhu saking tip apa syai'un suwi-wiji tiba ifakana mongko ana tip iku rotban teles fa fi wujubil fidyati mongko iku ing dalem wajibe fidyah qaulani utai loro li Syafi'i kadu Imam Syafi'i rahimahullahu taala rajjahat ngonjokaken sapa kullu taifatin saben-saben golongan min ashabi saing ashabi asy-Syafi'i kaulan ing kaul wal adharu utawi kaul sing adhar iku tarjihu adamil wujub iku ngonjokaken ora anane wajibe fidyah wa mata al sokolan kapan nempelaken sapa wong sing ihram tiban ing minyak wangi bibadani ing dalam awake wong au thawbihi atau kelambine wong ala wajhin ing atase wajah yaktadi sing natrapi wajah at-tahrima ing ngaromaken asa mengko duraka sapa wong walazimahu lan wajib ing wong apa al-fidyah wa wajibat lan wajib alaihi ing atase wong al-mubadaratu apa cepet-cepetan ila izalati maring ilangaken tip fa in akhara mengko lamun ngakhiraken sapa wong asa mengko duraka sapa wong bitakhiri kelawan ngakhiraken isyanan kelawan duraka akhara sing meneh dadi double ya durakane wala tukarraru lan ora dibulan baleni bihi bitakhir apa alfidyatu fidyah tapi fidyah tetep siji wa mata la saka bihi ala al saka napa la saka ngene sampean lan kapan ketemu apa tib bihi kelawan wong ala wajhin ing atase wajah la yahrumu sing ora haram apa wajhin wala yujibu lan ora jalari wajhin alfidyata ing ora majibaken ing fidyah bi angkana kelawan yen ta ana sapa wong iku nasian wong sing lali au jahilan atau wong sing bodho au mukrohan atau wong sing dipeksa au alqadhu atau nibakno ing tip apa arrihu angin alaihi ing atase wong lazimathu mongko wajib ing wong apa almubadaratu cepet-cepetan ila izalatih maring ilangaken tip lali ya mbak nganggo minyak wangi atau dipeksa niki mboten haram tapi cepet-cepetan kudu ngilangi falau akhara mongko lamun ngakhiraken wong ma'al imkani sertane kongang asa mongko duraka sapa wong walazimatuhu lan wajib ing wong apa alfidyah lah niki jadi ki ambake lali atau jahil gak ngerti nganggo minyak wangi barang dikandani lagi ngerti wis ngerti nek iku minyak haram kok meneng wajib bayar fidyah ki ambake wa izalatu uta ngilangaken tip iku takunu ana izalah iku terus napa binafdihi ngoten iku kelawan ngipataken iku tip ingkana lamun ana tip iku ya bisan iku garing fa ingkana mongko lamun ana tip iku radban teles fayagsiluhu mongko ngumbah wong ing tip au yu'alijuh atawa mula sara wong ing tip bima kelawan perkara yakta kang mutus marihahu ing gondone tip wal aula utai sing le utama iku ayak mura yen to perintah wong ghairahu ing liyane wong bi izalatih kelawan ngilangaken tip ora gambake dhewe fa in basyara mongko lamun nandangi wong izalatahu ing ngilangaken tip binafsihi lan awak dhewe iku wong lam yadurra mongko ora bahayani apa mubasyarah fa in kana mongko lamun ana sapa wong aktoa iku wong sing dipotong gautane atau tangane au zaminan atau wong sing lumpuh layak diru ora kuasa wong alal izalati ing atase ngilangaken tip fala isma mongko ora ana dosa wala fidyatalan ora ana fidyah iku wajib kaman kaya dene wong ukriha kang dipaksa sapa man alat tatayyubi ing atase nganggo minyak wangi fa innahu mongko satuhune iku wong sing dipaksa tatayyub aqala iku ma'dzurun iku den udhuri Kala anna utsalis utawi warna kang kaping 3 iku dahnu sya'ri ra'si keharaman sing nomor 3 ni iku nglengani rambute sirah wal lihyati lan jenggot fayahrumu mongko haram alaihi ing atase wong sing ihram apa dahnuhu nglengani sya'ri ra'si lan lihyah bikulli duhnin kelawan saben-saben lenga sawaun iku padha kana utayen to ana duhnin terus ngene sampean mutayyiban apa mutayyaban mutayyiban iku mangen-mangen yakni wangi au ghairu mutayyibin atau ora wangi kazaiti kaya dene minyak zaitun wasamni lan samin wa duhnil jauzi lan minyak polo wal lauzi lan badam atau jauzil hindi manane kelapa walau dahana lamun nglengani sapa al aqra'u sapa wong sing botak rok sahu ing sirai aqra wa huwa utai aqra iku alladzi wong layam butuh kang ora tukul birasih ing dalem sirai ladzi sya'run aw rambut bihadad duhni kelawan ikilah lenga fala baksa mengko ora ana bahaya iku maujud
Wa kadzalan kaya dene iki laudahanal aqra'u ra'sa, laudahana lamun nglengani sapa al amradu bocah lanang nom zaknahu ing napa zaknahu ing napa jangguti al amrad, fala ba'sa mongko ora ana bahaya iku maujud. Walau dahana lamun nglengani sapa makhlukus sya'ri, wong sing dicukur rambute ra'sahu ing sirai makhlukus sya'ar, asa mongko duraka sapa makhlukus sya'ar alal asah, walazimahu lan wajib ing makhlukus sya'ar apa al fidyah. Wa yajuzulan wenang istimalu hadzal duhni apa nggunakaken ikilah lenga fi jami'il badani ing dalam sekabehane awak, siwar ra'si saliyane sirah wal lihyati lan jenggot. Walau kana lamun ana iku fi ra'sihi ing dalam sirai wong apa sajjatun catu, faja'ala mongko dadekna wong hadzal duhna ing ikilah lenga fi batiniha ing dalam jerone sajjah, fala fidyata mongko ora ana fidyah iku wajib. Anau urabe iku al halku cukur wa qalmu dzufri lan ngethok iku kuku. Fayahrumu mongko haram apa izalatu sya'ri ngilangi rambut bihalkin kelawan cukur au taksirin atau nyendek, au nadfin atau mbabuti, au ihrakin atau ngobong, au ghairi dzalik atau liyane iki nadfin ihrak ila akhirih. Niki termasuk keharaman meneh nggih. Wong ihram mboten pareng ngethoki kuku, mboten pareng nyukur rambut. Rambut dhuwur, rambut endi wae gak kenek. Mbabuti mboten kenek, ngobong mboten kenek, motong mboten kenek. Sawaun fihi sya'ru ra'si, iku padha fihi ing dalem harame halak sya'ru ra'si utawi rambute sirah, wal ibti lan cangklaan, wal anati lan rambut tengah, wasyaribi lan brengos, wa ghairiha lan liyane kuwabeh ra'as ibti anasyarib min syu'uril badani saking pira-pira rambute awak. Haram sedaya nggih. Dadi kudu hati-hati. Khususnya wong wedok nggih rambutnya sering jobrol, dawa repot. Hatta yahruma sehingga haram ba'du sya'ratin apa sebagian rambut wahidatin kang siji, min ayyi maudhi'in kana sanging dine panggonan, min ayyi maudhi'in kana ana apa maudhi' min badanihi, atau dimana ngeten hatta yahruma ba'du sya'ratin wahidah min ayyi maudhi'in kana min badanih iku saking dine panggonan kana ana apa iku ba'du sya'rah min badanihi saking awake iku wong. Ihtimal artine ba'du sya'ratin min ayyi maudhi'in saking dine panggonan kana kang dinemu apa maudhi' min badanihi saking awake iku wong, ngoten. Jadi sifate kana apa sifate maudhi' kon dinggon wae wis, artine min ayyi maudhi'in kana ana maudhi'. Ihtimal iku sangka dine maudhi' kana ana ba'du sya'rah. Wa izalatu dzufri utawi ngilangi kuku iku ka izalati sya'ri kaya dene ngilangi rambut. Ngilangi kuku padha karo ngilangi rambut haram. Fayahrumu mongko haram qalmuhu apa ngethoki dzufr wa kasruhu lan mecah dzufr. Wa qad ujuz'in lan motong juz min husain dzufr dipotong kedhik ya haram. Fa in fa'ala mongko lamun agawe sapa wong sean ing suwi-wiji min dzalik saking qalmu kasru qat'u, asa mongko duraka sapa wong walazimatu lan wajib ing wong apa al-fidyah lho nggih. Pas ihraman kok motong kuku atau mecah atau niki haram lan wajib bayar fidyah. Wa yahrumu lan haram alaihi ing atase wong sing ihram apa mastulihiyatih, njungkasi jenggote wong warok silan sirai wong in adda lamun nakaaken apa mastu ila natfi syai'in maring babut suwi-wiji minas sya'ar. Sampeyan ngerti nak kok jungkasan ana sing brodol, haram sampeyan jungkasan iki. Haram. Lana ora nekakno fa illam yuaddi mongko lamun ora nekaaken apa mastul lihyah uteroes ilahi maring natfi syai'in lam yahrum mongko ora haram apa mastu. Lakin yukrahu tapine dimakruhaken apa mastu. La fa in masyata mongko lamun jungkasan sapa wong fanatafa mongko brodol apa sya'ar lazimahu mongko wajib ing wong apa al-fidyah. Wonten tiyang ihraman jungkasan gak ngerti nek ape brodol, tiba lagi sak sretan brodol wajib fidyah gambake. Fa in sakata mongko lamun apa rontok atau sya'run apa rambut, jatuh apa rambut, brodol apa rambut,
Fasyaka mongko mamang sapa wong halinta dafa ana ta dadi brodol apa iki sya'r bil masti kelawan sebab kajungasi au kana atau ana apa sya'r iku ini sampean muntasilan iku metu brodol dhewe ani fala fidyata mongko ora ana fidyah iku wajib ing atase ali ngatasi wong alal asah kiambake mamang rambut iki brodol apa brodol dhewe apa sebab dijungkasi piye wajib fidyah napa mboten jawabe mboten. Walau kasyato lamun beset sapa wong jilda roksihi ing kulite sirahe wong au qata'a atau motong sapa wong yadahu ing tangane wong au ba'du asabihi atau ing setengah pira-pira drijine wong wa alaihi hale iku ing atase ba'dul asabi atau ba'dul yad atau sya'run utir rambut au dhufrun atau kuku fala fidyata mongko ana fidyah iku wajib ale ing atase wong li'annahuma krana satuhune sya'ar lan dhufr iku tabi'ani manut karone ghairu maksudaini tur iku radi sejo karone. Ngeten. Wonten tiyang ihram nggih, kulite disuwekne, seret ni kulite. Lah teng kulit wonten rambuté sing kanthil, iki mbayar fidyah napa mboten? Jawabane mboten, nggih. Nak langsung babuti ngeten nggih, tapi nak kulite sing dibeset terus rambutnya katut teng kulit mboten wajibaken fidyah. Waya juzulan wenang lil muhrimi kedhe wong sing ihram halku sya'ril halali apa nyukur rambutnya wong sing halal. Jenengan pas ihraman dereng rampung kancane njaluk dicukur, kancane mboten ihram mboten napa-napa. Tapi nak ngeten ya napa niki sering kejadian. Tiyang ihram bareng-bareng wancine tahallul kabeh, wancine nyukur kabeh. Akhire gantian sampeyan dikengen nyukur koncone nyukur sampeyan. Waktu sampeyan nyukur sampeyan kan urung tahallul, urung motong rambut dhewe niki kenek napa mboten? Jawabane mboten napa-napa. Lah saiki nak nyukur rambute dhewe ya napa? Tapi untuk tahallul, masalan pas bar tawaf sa'i terus kepingin nyukur rambut, ape njaluk cukur gak duwe dhuwit, gak duwe kanca pisan, nyukur dhewe cethet ngeten. Boleh napa mboten? Mboten napa-napa. Wa yahrumulan haram alal halali ing atase wong sing halal apa halku sya'ril muhrim apa nyukur rambuté wong sing ihram. Ana wong gak ihraman kaya sampean ngeten iki, roh wong ihraman rambuté sampean gundul urung wayahe tahallul ya ora njaluk ora apa haram kaya ngeten iki. Lah saiki fa in halaka mongko lamun nyukur sapa halalun wong sing halal au muhrimun atau wong sing ihram. Sya'ra muhrimin ing rambuté wong sing ihram akhara sing meneh asima mengko dosa sapa halalun atau muhrimun. Niki monyata, dadi nek ana wong ora ihram utawa wong sing ihram nyukur rambuté wong sing ihram itu niki dosa. Artine niki nyukur rambuté wong sing ihram sing boten utawi dereng wancine tahallul. Lah nek upamane wis bar balang Jamratul Aqabah terus ngomong nek kancane, "Kang, aku cukur iki." Nah sing dijaluki cukur isih urung cukur pisan mboten napa-napa nak ngoten. Buktine nika Kanjeng Nabi kalih para sahabat nalikane pas badhe masuk te Mekah umrah dicegati teng Hudaybiyah mboten angsal mlebet. Barang ngoten akhire tahallul mon Kanjeng Nabi mergane muhsor. Lah sedaya niki sahabat kan ihraman. Kanjeng Nabi ihram, sahabat ihram. Tapi terus tahallul bidzabhi wal khalqi. Sapa sing nyukur berarti sing nyukur nggih ihraman, sing dicukur nggih ihram, mboten napa-napa nika. Qala al-muallifu rahimahullahu taala fa in kana halaka bi idzni. Mongko lamun ana sapa iku mau halalun atau muhrimun, iku halaka iku nyukur sapa halal atau muhrim bi idznihi kelawan izine wong sing ihram. Fal fidyatu mongko uti fidyah iku alal mahluki iku ing atase wong sing dicukur. Jadi iki artine cukur tapi durung wayahe. Wong sing ihraman ngomong, "Kang aku cukur," padahal urung wayahe. Terus nyukur tenan iki sing dikongkon. Sing wajib bayar fidyah sinten? Iku sing dicukur. Wa in halaka lamun nyukur sapa wong sing halal atau wong sing muhrim bi ghairi idznih kelawan tanpa izine muhrim. Lah saiki nak nyukur tanpa ana izin dari muhrim. Bi angkana kelawan yen to ana sapa muhrim iku naiman iku wong sing turu au mukrohan atau dipaksa, sing dicukur pas turu
utawa dipeksa kali kiambake au muman aleh utawa ayanen au sakata utawa meneng sapa isi mau wa al muhrim sing dicukur fal asahhu mongko tekol sing asah iku annal fidyata satune fidyah alal haliqi iku wajib ing atase wong sing nyukur wa qila lan den dawuhaken apa dawuh alal mahluki ing atase wong sing dicukur fa alal asahi mongko ing atase kol sing asah lawi mentana alamun moh sapa al haliku wong sing nyukur min ikhrajiha sange ngetokno fidyah falil mahluki mongko iku kedhi wong sing dicukur mutalabatuhu ute nuntut al halik bi ikhrajiha kawan ngetokaken fidyah alal asah. Dadi nalikane wonten tiyang ihram turu pamane dicukur kancane sing wajib bayar fidyah sinten sing nyukur. Lah nek sing nyukur kengen ngetokno fidyah gak gelem wong sing dicukur kenek nagih ayo Kang ndang bayar fidyah itu boleh. Walau akhrajaha lamun ngetokno ing fidyah sapa al makhluk wong sing dicukur. Lan saiki sing ngetokno fidyah sing dicukur ya napa? Anil haliki saking wong sing nyukur bi idznihi kelawan idzine halik jarene makhluk wis Kang aku sing ngetokno fidyah atas nama dari ente iki jaza mongko wenang apa ikhraj wa bi ghairi idznihi lan kelawan tanpa idzine al halik Lanak sing halik iki gak ngizini la ya juzu ora wenang apa ikhrajul fidyah alal asah. Jadi kudu njaluk izin nggih. Walau amara lamun perintah sapa halalun wong sing halal, artinya halal iku berarti mboten ihram. Halalan ing wong sing halal liya bihalqi sya'ri muhrimin. Kelawan nyukur rambuté wong sing ihram na imen sing turu. Fal fidyatu mongko te fidyah iku alal amiri ing atase wong sing perintah. Illam ya'rif lamun ora weruh sapa al khaliqu wong sing nyukur al khala ing tingkah fa in arafa mongko lamun weruh sapa al khaliq fa alaihi ay fal fidyatu alaih mongko utai fidyah iku ing atase al khaliq alal asah. Jadi upamane Zaid kali Bakar niki padha halale mboten ihram karo niki. Sing jare Zaid kar iku lho cukura iku rambuté wong sing turu iku. Cukur tenan. Sinten iki sing bayar fidyah? Nak pancen ora ngerti, al halik ora ngerti nak wong sing dicukur niki muhrim, berarti sing wajib bayar fidyah sing engken. Lah nak mun ngerti nak iku ihraman, dekne dikongkon kok gelem, sapa sing wajib bayar fidyah? Ndikne dhewe ane sing nyukur niki. Qala far'un